Silahkan, karena kita tahu itu bagian dari syiar agama Islam, ya. Tetapi ini harus diatur tentu saja. Diatur bagaimana volume speakernya gitu, toanya itu nggak boleh kenceng-kenceng, 100 desibel maksimal. Diatur bagaimana kapan mereka bisa mulai menggunakan speaker itu sebelum adzan dan setelah adzan, bagaimana menggunakan speaker di dalam dan seterusnya. Tidak ada pelarangan. Ini aturan ini dibuat semata-mata hanya untuk membuat masyarakat kita semakin harmonis, meningkatkan manfaat dan mengurangi mafsadat. Jadi menambah manfaat dan mengurangi ketidakmanfaatan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Surah Khairil maghdubi alaihim waladdallin. Terus niki napa niati nggih dawuhe Mu'ad bin Jabal niku ta'alu bina nu'min sa'atan. Terus Mu'ad bin Jabal teng riwayat Bukhari sering dawuh, ayo rene moro aku, ayo do iman bareng-bareng. Dados ngaji kados ngeten niki termasuk nambahi napa iman. Sampean kalau beda pendapat itu sing biasa wae. Coba wong saiki beda pendapat geger. Beda pendapat itu sudah fitrah, enggak mungkin lah. Kita ada beda pendapat itu tidak mungkin. Di kampung-kampung kalau ada masjid speaker, di mana-mana saya sering ditanya. Ada yang pro, "Gus, kandani nak adzan aja banter-banter, ngrameni tonggo. Nak niat sholat ora usah adzan, nek teko." Bar. Sing sitok, yo ora kudu banter ben siar. Sing sitok, mau demen dipisoi tok, mergo sing ora seneng malah mau misoi tok, sing wis seneng tanpa adzan pun yo. Tanpa adzan rame-rame maksudnya wis. Salat ke milih ndi? Dulu tuh perdebatannya gitu. Abu Bakar nak wiridan yang masjid itu lirih banget. Selirih-lirihnya. Umar nak wiridan biyen. Tapi ra nganggo sound system. Wong zaman itu, tapi banter aja. Tapi sing ini lah, intinya sing. Ketika Abu Bakar ditanya Rasulullah, ya Abu Bakrin, kenapa kamu melirihkan suara?" Jadi saya itu malu sama Allah. Dia itu zat maha mendengar. Jadi saya mengeraskan suara itu malu. Kayak Pangeran butuh suara keras saya. Umar ditanya, "Kenapa kamu terlalu keras?" Umar jawabannya sederhana. Betul-betul ngantuk. Makanya nggak ada satupun ulama yang mengatakan Umar itu afdhalu min Abi Bakar. Kok jawabannya yuk kadang sederhana banget. Malahnya ijma' ahli sunnah itu Abu Bakar afdhalu min Umar. Kalau nak dulu jawabannya kok ben ngantuk. Padahal jawabannya Abu Bakar, kula nu isin kalian Pangeran yang maha pendengar kok banter-banter. Rasulullah dalam banyak hal ya gitu, ketika banyak masalah itu sahabat dungo banter-banter. Nabi duko, innakum latad'una asomma. Kamu tidak berdoa sama zat sing budek. Maka kamu nggak usah banter-banter. Jadi andaikan ada istighosah pakai sound system banter-banter itu ya perlu dipertanyakan. Lah, Pangeran wis krungu gegere ngono lho apa misalnya. Tapi misalnya mazhab itu kamu pakai. Terus ada pertanyaan, dangdutan saja banter. Kenapa kalimat ibadah boleh banter? Masalah mana? Ya asal isi dunia itu masalah. Gak milih dia. Ini cerita saja. Kalau manusia itu istighosah jaluk tolong sama Pangeran kan? Pangeran sudah dengar tanpa sound system apa enggak? Kenapa banter-banter? Nah, tapi kalau tadi dibalik dangdutan saja banter-banter, kenapa kalimat ibadah boleh banter-banter? Dulu awal-awal ada teknologi itu ada perdebatan seperti itu. Mau terus ada perdebatan lagi. Sekarang kesunatan jawab adzan apa jawab suara muadzin? Loh, siapa siapa? Mulai bingung tuh sampai lagi ya atau ngaji. Kalau suara muadzin sekarang ada masjid modern, terutama kalau Ramadan. Mergo Bilale ya ape mangan, disetel wae radio. Kalau ono muadzine kang radio disetel adzan iku sunatan jawab to ora? Wong gak ono muadzine. Mau rekaman adzan. Nah, ora tau mikir tuh. Ya ono kiai kados teng daerah Sarang biasa, wonten adzan teng masjid napa-napa. Sing radiusnya kan 1 kilo. Ngaji diterusno. Alasannya ini tidak suara muadzin, andai kan tidak pakai speaker kita tidak dengar. Ya dianggapnya tidak dengar, tenang aja, Mas. Karena sekarang tuh repot kan. Tapi kalau melihat azan tuh kalimat yang sakral, mendengar kalimat sakral, misalnya, Aman saya tanya, kesunatannya itu mendengarkan bacaan Quran atau mendengarkan pembaca Quran? Bacaan Quran kan, kamu yakin kan kalau rekaman Quran didengarkan sunat enggak? Sunat, padahal tidak ada yang baca. Karena yang sunat memang mendengarkan bacaan Quran, bukan pembaca, bukan mendengar pembaca Quran. Ulama mikir nganti kono ora pusing. Ngono mikir abot ngono jebule wong sowan njuk pangestune kula pengen buka toko. Waduh. Musibah, musibah. Mikir tenan-tenan jebule konsumennya mau takok njuk donga perkara buka napa? Toko ben laris. Nak ra laris nyalahno jare dongane ra mati. Nak laris jare perkara dekne telaten buka. Aduh, lara kabeh dadi ulama. Mane kula jak istisqa ora pati gelem. Oh niku misale udan jare musim. Nara udan jare kiai ra mandi, bareng udan jare wis musim mergo Desember. Lah niki kiai-kiai teng daerah kula wis pinter, kerja istisqa kok orang musim udan do gak gelem. Takok kiai sing ahli falak, iki wis musim to urung? Dereng, ampun sakniki istisqa. Yakin kula roh dhewe kula niku kiai dadi melok melok dil-dile niku dadi kula. Dadi ana kiai sing ahli falak iku. Ampun ampun sakniki niki dereng musim. Demen demen isin maksudnya. Wah, kiai saiki sudah pinter Kang sedake. Lah dikritik terus ora ono sing nyalami templek, mesti dikritik tok wis atok diakali ae. Bareng wis diitung musim hujan kira-kira udane Selasa, istisqa Senin. Mandi Kang rinane udan. Mergo daerah liya sing ra istisqa ya udan juga. Terus wayahe. Lho nek Nabi beda Kang, Nabi ku iso ngatur malaikat udan, gak wani Kang malaikat. Nabi ku wong paling diwedeni malaikat sak donya. Jadi ketika Nabi khutbah ana wong desa ya Rasulullah halakatil amwal, donya rusak gara-gara ana udan ngene-ngene. Nabi tangane diangkat njuk udan, malaikat bagian udan terus bingung kabeh langsung udan saat itu juga. Semuanya sapa? Lah malaikat iku karena Nabi ngutus udan ya udan terus sampai seminggu ora ono instruksi stop. Wah. Malaikat terus repot ngadepi malaikat. Wah, akhirnya saiki ora rusak perkara kekeringan tapi rusak mergo sapine untane do katut banjir. Jumat berikutnya ya Rasulullah halakatil amal sakniki rusak malih tapi ora perkara ora ana banyu tapi kebanteran banjire. Wah, akhirnya Nabi ndonga meneh mau didelok tok langit. Allahumma hawalaina wala alaina mandek. Mulane Abu Hanifah itu menolak sholat istisqa. Dia bilang ketika Nabi dulu itu tidak istisqa, cukup sambil khutbah beliau dongo. Tapi Nabi mandi rasa istisqa, rasa lapangan, rasa macam-macam. Nabi sing so nandingi Nabi sinten. Nah kita kan akeh-akeh ra mandi ya. Satu ilmiah sithik wae. Iki rong musim yo enteni sabar sing ngono jujur ae. Allah kagungan adat ana musim soef, rabi, kharif. Musim piro sekawan iki nek falak ya napa? Iya sekawan iki. Kharif kula ora Arabe kharif, rabi, sita, soef. Rabi ku cara kene kok. Ora rendeng ya ora ketiga wae. Semi, ora Eropa kene ora mareng ya, mareng. Rabi labo, sita musim hujan, soef musim ketiga. Difahami terus dadi kiai ku angel. Mulane ulama-ulama sakniki sering berdebat ngoten. Yang penting itu orang 40 mendengar atau khotibnya memperdengarkan. Terus niki kula terangaken nggih terus sing jadi perdebatane ulama usul fikih nggih, sing dadi perdebatane ulama usul fikih niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan ndak punya waris sih. Mboten gadah waris dengan arti nggak ada orang yang sepersis Nabi. Sebab niku Nabi itu nggak akan tersamakan gitu, atau disamai siapapun setelah Kanjeng Nabi. Misalnya khutbah Jum'ah ya, khutbah Jum'ah itu, mendengarkan khutbah Jum'ah itu nak nganti ono sing bubar niku dikritik tenan mbek Pangeran. Dadi Nabi pas khutbah mbok tinggal mire utawa senajan to ono uzur, nah ono uzur iki kudu pamit. Ya kula critani, guys, pokoknya Nabi ini pas khutbah terus wonten tiyang misalnya kudu teng toilet napa teng WC, niku riyen carane maju. Maju sampai Nabi mirsani, nak engko terus ngekei kode, mboten ngomong, mesti ngekei kode. Nak Nabi ku pirsa nggih mpun terus moro jeding napa moro WC. Pokoke maju iku nunjukno nak ndekne pamit nggih. Maju iku nunjukno nak ndekne napa? Pamit, tapi ora usah matur. Kemudian yang menjadi perdebatan ulama itu apa selain Nabi, misalnya ulama misalnya ya, itu seperti Nabi. Nah, itu ulama berdebat ndak akan seperti Nabi. Sebab niku meskipun rata-rata ulama ngendikan adzan mbek dadi imam niku afdol di. Muadzin mbek imam. Nah, cara keyakinane jenengan niku muadzin mbek imam niku afdol di. Apik endi? Apik muadzin kan? Dados imam iku sono keren ono gaya. Pemenang imam Jumat gendani wong akeh, tekane terlambat miyak wong kan gaya. Lah, lucune cara fikih niku sunat. Mulane kula hukum fikih sing nganti ra cocok nganti mati ngene. Dadi nak cara fikih niku imam kesunatan teko guri, terus tekane guri miyak napa? Wong. Dadi macem iku ono hukum ngono iku. Nggih, hukum resmine fikih niku imam kesunatan teko guri apa ngarep? Imam lho. Guri. Jadi alasannya nak teko ning awal suwe-suwe wibawane ilang. Anjen terakhir ra wibawa. Wong nak wibawa cek teko ngarep cek guri ya pancra. Iku nak cara fikih, iku imam iku kesunatan teko guri terus miyak wong aja ketok suwi-suwi terus ngamuk, maksudnya khutbah terus ngamuk niku macem ngono maksudnya. Iku ora cocok. Nah, itu dalam pendapat sebagian fuqaha itu mengkritik afdol imam. Alasannya Rasulullah itu nggak pernah adzan tapi imam. Jadi kamane muadzin mau niru Bilal, nah imam niru Kanjeng Nabi. Jari-jari sebagian fuqaha. Untungnya pendapat itu dianggap lemah. Dianggap ulama yang kurang terpelajar yang tetap afdol adzan. Alasannya Nabi ora kena ditiru. Jamaah, rungokno tenan nggih. Jamaah iku muk fardu kifayah utawa sunat muakkadah. Pokoke ulama iku antarane jamaah iku sunat muakkadah utawa fardu napa? Iku nak nganti sing adzan Kanjeng Nabi iku dadi fardu ain. Mane wong top ku dipenging adzan. Engko sing ora wajib-wajib dadi wajib. Mulane Nabi dipenging adzan mbek Pangeran. Perkara nak Nabi sing adzan jamaah fardu ain. Mosok diundang Nabi ditinggal turu. Nah, tapi nek sing undang Bilal lah wong turu lah, wong Bilal wae. Dadi ono ulama oleh mikir ngono. Dadi mulane ulama ora usah GR, kowe ora nabi. Dadi nek nyentuk santri ora teko trimo aku wae. Dadi sing ngono iku, dadi wong iku kudu sadar. Senengane kok madakno awake mbek nabi. Kulo niku ora seneng. Dalam hal ini jen kula ora seneng wong madakno nabi. Perkarane kadang kurang ajar tenan. Kula sering roh keluhane kiai. Wong gak ngregani kiai. Tak undang ora teko. Tapi biasa, Gus, jenenge kiai musuhe akeh. Dhisik Nabi dimusuhi akeh koyo Abu Jahal. Sawangane dekne Kanjeng Nabi sing musuhi dekne Abu Jahal. Lah kan iya. Jangan-jangan dekne sing salah. Dekne sing Abu Jahal sing musuhi sing Kanjeng Nabi ya, itu kan. Jadi wong iku madakno Nabi yo kira-kira. Kadang wong kan sering kan misalnya kita ngalami sesuatu dengan tonggo, biasa kiai digedingi wong koyo zaman Kanjeng Nabi. Ya Nabi digedhingi Abu Jahal, Abu Lahab. Ya Nabi ku mesti bener, sing gedeng mesti salah. Masalah kowe kadang digedhingi ya mergo medhit tenan. Kowe dadi kiai ya medhit tenan, otoriter tenan, kakean tingkah tenan. Umat ora kok berleren, Ahad jak ngaji, Senin jak ngaji. Kowe nganggur ngaji terus ora apa-apa lah wong-wong. Mulane kula bolak-balik fatwa, kesunatane kiai ngaji arang-arang. Dekne ngaji semangat perkarane kiai, lah umat. Saiki nak diwalik dekne tukang ngrungokno apa gelem ngaji? Paham ya? Misalnya Ruhin kiai, Senin jam 09.00 ngaji, jam Selasa awan ngaji, Rebo ngaji. Terus wong do ngelemah ki Ruhin sregep ngaji. Cen dekne nganggur pegawai bank yo ora, PNS yo ora. Dagang ning pasar. Ora, bareng ngaji jam 09.00 sing teko sithik. Ngamuk, jak apik ora gelem. Sing bener iso wae cara Allah diwalik. Kiai jeng ngajak wong nganggur. Wae wong ngaji dijak, wae wong kerja dijak ngaji. Mulane nek ulama tenan mesti rapati seneng ngaji awan-awan. Perkarane wae jam nopo? Kerja. Nek ulama tenan. Ya paling sak wulan pisan. Dadi kowe ora mesti bener. Ya bener kowe suasanane ngaji, tapi ora mesti bener. Kulo gadah dalil, bukti kalau teori saya benar, saya pastikan benar. Meskipun ulama lain boleh menentang pendapat saya. Nabi nanti ini kulo contohkan beberapa hadis sahih. Mu'ad bin Jabal, ini hadis sahih. Mu'ad bin Jabal itu nak bar makmum Nabi sholat asar, niku mulai. فأم مسجد قومه, jadi sholat i'adah itu sholat tertua di dunia Islam. Sholat dibaleni, kados kula riyen nate sholat i'adah itu hampir 4 tahun. Dados angger bar sholat ngimami riyen-riyen kula zaman teng pondok niku riyen kadang-kadang ngimami teng kos kula terus makmum Mbah Mun. Sakniki aku kok sering i'adah badhe sholat mbek kangkang ngimami bojo kula, kadang ngimami anak kula. Dados rungokno nggih, Mu'ad bin Jabal niku badhe makmum Kanjeng Nabi terus pulang. Pulang terus فأم مسجد قومه, terus di kampungnya beliau jadi napa? Imam. Berarti kan sholatnya sholat napa? Ya ada. Sholat ya ada iku oleh senajan to asar, mergo ana sebab. Ya, dadi sholat bar asar kan gak oleh, ya, kecuali ana sebab. Nah, termasuk sebab ku ya ada. Iku ya iku mau Mu'ad makmum Kanjeng Nabi badan iku pulang asar, padahal sholatnya sholat asar, pulang ngimami napa? Kaume. Begitu juga maghrib. Lah, banyak yang sholat makmum Mu'ad itu wong sing ontane ditinggal ning Tegal, ning gone alas lah, dingon. Ya ana sing kesusu badhe urusan, badhe urusan. Nah, Mu'ad itu macane Quran suwi. Niki cerita betapa kiai ngukumi orang itu kadang salah. Walhasil saking suwene Mu'ad ku ana tiyang sing mufarokoh, diada tinggal Mu'ad ijek salat dibalap dhewe. Dadi misale kono maca surat Baqarah diselip di ayo Baqarah dilawan Kulhu ngoten nggih pokoke. Lha mboten iki tenan nggih, Baqarah dilawan napa? Kulhu kan otomatis keselip kan? Keselip terus selesai. Ya, si Mu'ad ini, sahabat Mu'ad ini pede sekali. Sampai beliau ngendikan, "Apa kamu lihat apa yang dilakukan orang munafik itu?" Mengomentari si Arabi tadi itu munafik karena dia sholat sama saya terus bubar sebelum saya selesai. Itu munafik. Ya, orang Arab kalau ngukumi kan nggak basa-basi, munafik. Apa wong Jawa, nak ra cocok mau muni gendo, kurang ajar, wong ora jelas. Mulane aja kaget wong Wahabi. Orang Arab tuh memang nggak cukup referensi dengan istilah-istilah. Jadi misalnya ra cocok wong ya musyrik, kafir, munafik. Nah, wong Jawa kan gak. Misalnya ra cocok ambek wong sing ngomong bajingan, wong kok ora cocok rondo sedengan ora jelas. Terus misalnya ra cocok meneh ya wong nganggur. Pokoknya ora ngindari bahasa-bahasa sing ekstrim. Itu munafik dari Mu'ad. Walhasil terus lapor Nabi. Orang Bedui tadi lapor Nabi, Mu'ad dipanggil. Itu kata Imam Bukhari, Nabi itu tidak pernah semarah itu. Mu'ad dimaki-maki mbek Nabi, dimarahi. أفتان أنت يا معاذ، أفتان أنت يا معاذ sampai tiga kali. أفتان أنت يا معاذ, kowe iku tukang fitnah, kowe iku tukang rusak agama. إن منكم منفرين. Di antara kalian ngajak agama tapi dadekno wong mlayu saka agama. Yaiku mergo nak salat kesuwen. Kowe nak salat itu maca سبح اسم aja kesuwen. Kena kesuwen wong ora seneng salat. Ya itu akhirnya kiai-kiai kata sing salat cepet. Nah, iku ya ono dalile dadi salat cepet iku. Paham ya? Jadi salat cepet itu hadise sahih. Dadi mulane ono ki salat kok kesuwen. Lah, nak salate wae kon cepet, berarti ora usah paket wiridan. Apa artinya salat cepet nak bar iku? Wiridan. Akhirnya akeh kiai ngalim gak wiridan. Bar iku sesuk ana sing niru ora ngalim, ora usah wiridan. Nah, sembuh iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ana ceritane, kabeh ana asal usul. Iki aja niru aku, goblok nek niru. Tapi aku ora usah niru kowe, goblok pisan ya. Dadi pokoke. Lha niku hadis sahih, إن منكم منفرين. Akhirnya Mu'ad itu sampai berharap, aku nganti kepengen Islam saat ini. Sedurunge ra Islam maksudnya. Ngono mikir abot ngono jebule wong sowan mau njuk pangestune kula pengen buka toko. Waduh. Musibah, musibah. Mikir tenan-tenan jebule konsumennya mau takok njuk donga perkara buka nopo? Toko ben laris. Nak ra laris nyalahno jare dongane ra mati. Nak laris jare perkara dekne telaten buka, aduh, lara kabeh dadi ulama. Mari kula jak istisqa ora pati gelem. Oh, niku misale udan jare musim. Nak ra udan jare kiai ini ra mandi, bareng udan jare wis musim mergo Desember. Lah niki kiai-kiai teng daerah kula wis pinter, ngejak istisqa ora musim udan do gak gelem. Takok kiai sing ahli falak, iki musim to urung? Dereng, ampun sakniki istisqa. Yakin kula radio kula niku kiai dadi melok melok deal-deal niku dadi kula. Dadi ana kiai sing ahli falak iku. Ampun, ampun sakniki iki dereng musim. Demen demen isin maksudnya. Wah, kiai saiki sudah pinter Kang Sedake. Lah dikritik terus ora ono sing nyalami tembak, dikritik tok wis atok diakali ae. Bareng wis diitung musim hujan kira-kira udane Selasa, istisqa Senin. Mandi Kang rinane udan. Mergo daerah liya sing ra istisqa ya udan juga. Terus wayahe. Lho nek Nabi beda, Kang. Nabi ku iso ngatur malaikat udan, gak wani Kang malaikat. Nabi ku wong paling diwedeni malaikat sak donya. Dadi ketika Nabi khutbah ana wong desa, ya Rasulullah halakatil amwal, donya rusak gara-gara ana udan ngene-ngene. Nabi tangane diangkat njuk udan, malaikat bagian udan wis bingung kabeh, langsung udan saat itu juga. Semani sapa? Nah, malaikat itu karena Nabi ngutus udan, ya udan terus sampai seminggu ora ono instruksi stop. Wah, malaikat repot ngadepi malaikat. Wah, akhirnya saiki ora rusak perkara kekeringan tapi rusak mergo sapine untane do katut banjir. Jumat berikutnya ya Rasulullah halakatil amal, sakniki rusak malih tapi ora perkara ora ono banyu tapi kebanteran banjire. Wah, akhirnya Nabi ndonga meneh mau didelok tok langit. Allahumma khawalena wala alena mandek. Mulane Abu Hanifah itu menolak sholat istisqa. Dia bilang ketika Nabi dulu itu tidak istisqa, cukup sambil khutbah beliau donga. Tapi Nabi mandi nggak usah istisqa, nggak usah lapangan, nggak usah macam-macam. Nabi sing so nandingi Nabi sinten. Nah kita kan aki-aki ra mandi ya. Satu ilmiah sithik wae. Iki rong musim yo enteni sabar wis ngono jujur wae. Allah kagungan adat ana musim soef, rabi, kharif. Musim piro sekawan iki nek falak ya napa? Iya sekawan iki. Kharif kula ora Arabe kharif, rabi, sita, soef. Rabi apa cara kene apa? Ora rendeng ya ora ketiga apa kan? Semi, ora Eropa kene ora mareng ya, mareng. Rabi labo, sita musim hujan, soef musim ketiga. Difahami ya, terus dadi kiai ku angel. Mulane ulama-ulama sakniki sering berdebat ngoten. Yang penting itu orang 40 mendengar atau khotibnya memperdengarkan. Makanya suara muadzin itu kita menjawab suara muadzin pas suara speaker. Karena kalau sekarang rusak kabeh, sama delok teng kitab fikih misalnya teng Fathul Wahab, teng Fathul Mu'in. Orang itu wajib mendatangi Jumatan sejauh mendengar suara muadzin. Nah, sejauh mendengar suara muadzin. Asumsinya muadzin itu di menara yang tinggi, ma'ahudu is-sauti, suara itu enggak bising. Berarti kira-kira itu hanya sekitar 500 meter. Ngapa sak kilo nggih, Pak? Mboten nganti kan? Saiki suara nganggo speaker bianter 3 kilo wae. Krungu, wong nek sound sisteme apik. Apa wong sing krungu 3 kilo wajib Jumatan di tempat situ, wong di situ yang memperdengarkan 3 kilo nyerang daerah lain. Iya ta ora? Sampeyan ora tau mikir ngono to, wong ora tau dadi ahli fikih. Mulane sakniki menara rapati payu Kang, dhisik Rasulullah ngutus menara mergo muadzin menek Kang, kados menara Kudus iku riyen muadzin iku menek. Saiki menek mung ngos-ngosan tok tetep ae padha wae wong ngono nganggo apa? Speaker. Saiki gawe menara, speakere gak kok menara, wonge ning isor. Riyen iku bedhug kaya menara Kudus gak kok dhuwur Kang, muadzine mendhuwur, bedhuge dituthuk. Saiki gampang Kang, speakere ning dhuwur, bedhuge ning isor dituthuk nganggo mic. Wes. Nah, mulane iku الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. Hukum iku nak masalah hukum-hukum sosial ngoten berubah sesuai alasane. Si alasan wujud, si alasan ora ono. Perkarane nak nuruti modern nggih. Apa sing dialami zaman Nabi saiki rubah. Rubah sedanten. Mulane sing ngaten iki الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. Hukum iku iso rubah. Riyen kesunatan menara mergo dienggo muadzin. Saiki menarane dienggo napa? Dienggo napa? Speaker. Muadzine cukup ning iso. Kula riyen ndelok film-film Fathu Mekah, riyen Bilal wis akeh tenan. Pertama adzan teng Mekah niku ora ono menarane. Bilal menek Ka'bah. Mergo anane nggon dhuwur nggih napa? Menek Ka'bah. Klambine dicuwoplok menek terus adzan. Bukannya tenan, teng tarikh-tarikh teng kitab nggih sami, sama seperti yang di film-film Ka'bah niku. Mulane wonten tiyang kafir nembe masuk Islam tapi ijek sombong. Muni ngene, "Bejo bapakku wis mati. لا يرى هذا الغراب يصعد الكعبة." Ora roh gagak ireng munggahi Ka'bah. Dadi dia wis Islam tapi uteke ijek sombong. Cek bejane bapakku wis mati jare. لا يرى هذا الغراب يصعد الكعبة. Ora roh gagak ireng munggah apa? Ka'bah. Kaya apa tersiksane bapakku nak menangi gagak ireng munggah napa? Ka'bah. Utek elek. Wis Islam padahal iku kan. Cuma napa? Uteke cek utek kafir maksudnya. Cek sombong apa cek. Menganyaran napa? Ajaran Islam. Faham ya? Jadi kalau suwun sampean nggak usah pesimis. Memahami Quran itu bisa. Kalau kita tidak bisa detail kayak ulama, setidaknya bisa secara dialeke umume wong. Nggih kula baleni, dialeke umume wong. Nggih, dialeke umume wong misalnya ngeten, contoh yang paling gampang nggih. Wong lu nak kawin terus pegatan. Niku nak sedurunge pegatan nu dikeloni, dijima lah kamane, di hubungan intim. Misalnya malam saat ini, malam apa? Senin nggih. Zaid malam Senin masih menggauli istrinya. Rumah nggih, Zaid malam Senin masih menggauli apa? Istrinya. Dijima hubungan intim. Lalah esok itu pekerangan, esok itu tukaran. Tukaran ekstrim terus pegatan. Ya, pegatan. Setelah pegatan kata Allah والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Kalau dia masih haid, perempuan tadi masih haid, misalnya Siti lah, itu dia harus iddah sampai tiga kali masa suci. Kita tidak paham sirinya seperti itu, tapi kita tahu secara dialek sosial. Secara dialek sosial itu gampang. Kalau orang kok haid, berarti bukti tidak hamil. Padahal kalau tiga kali masa suci, berarti minimal dia ngalami dua kali masa haid. Haid pertama membuktikan tidak hamil, haid kedua membuktikan, meyakinkan tidak hamil. Sehingga setelah itu dilalui, idahnya selesai. Dan ketika menikahi orang lain, maka kalau ada anak, pasti anaknya suami kedua. Karena suami pertama jelas-jelas jimae ora dadi. Bukti ini berkali-kali haid. Paham sih maksud? Paham ya? Minimal kowe paham, misalnya ra roh artine Quran jelimet, minimal kowe paham duduk perkarane iddah adalah membebaskan rahim dari pengaruh sperma suami pertama. Nah, tapi nak ora paham blas kan yo sakake Quran terus nerangno jebule. Ora paham. Paham ya? Mulane ulama lah ya termasuk sifatnya Quran kan وكتاب مبين. Lah ya Quran sing memberi penjelasan. Berarti khotib yang bersuara memperdengarkan. Soal hakikate ya ora mesti paham. Mulane وكتاب مبين, demi Quran yang memberi penjelasan. Apa semuanya terjadi jelas? Enggak kan, tapi Quran tetap berstatus memberi penjelasan. Lalu kalau ulama jeng ben ketemu Pangeran mau kepengen ibadah ngeten iki. Kalau tahajud ya ora yakin ditampa selain arang-arang. Kalau mau kepinginnya ketemu Pangeran, nak Allah nyifati kitabe mubin menjelaskan, ya aku sebagai ulama, sebagai umat Rasulullah kepengen duwe amal menjelaskan. Itu tadi kalau baleni malih. Kalau Anda tidak paham detail sebagaimana fahamnya ulama, minimal kowe roh logika yang dibangun Al-Quran, hujah kan. Ya aku mau, malam ku jadi jima, esok tukaran, atau 2 hari lagi tukaran, jenenge wong urip. Tukaran sampai cerai. Kan potensi bahwa mani tadi jadi. Ternyata berkali-kali haid sampai tiga kali, berarti maninya tidak jadi. Kalau tidak jadi, ngalami tiga kali masa suci, berarti idahnya selesai. Nah, sama nak kalau nak manine jadi, Gus, berarti idahnya nunggu kelahiran. Karena setelah lahir berarti rahimnya bersih, berarti mani yang ini jadi dan anak ini anaknya suami pertama. Setelah lahir dia kawin. Ya, nanti kalau punya anak berarti anaknya suami kedua. Lah, kita paham, logika sosialnya paham. Tujuan iddah adalah suami kedua kalau menjima atau hubungan intim jelas-jelas anaknya suami kedua. Sekarang andaikan tidak ada iddah, malam Senin dijima ambek Zaid, esok Siti dipegat. Malam Selasa dirabi Bakar, dijima meneh. Isuke pegatan meneh. Malam ketiga rabi meneh. Terus suwe-suwe anak-anake sapa jajal? Muni anaknya sing pertama ya rawan ra dadi, anak kedua ya ketiga, kan gak jelas. Terus kita takok, wong kok DNA, Gus, kowe kesuwen agama ngono ngentesi DNA apa? Agama ku mau bingung, ben jelas baroatur rohim ada iddah. Ya ada nopo? Lah, iku maksudnya Quran. Jadi mulane kula nate roh berita ya, orang medis Israel itu ada yang masuk Islam gara-gara kagum teori iddah. Memang dia membuktikan betapa detailnya Islam masalah nasab. Kok apike koyo ngono Islam. Wong Israel padahal, yang Yahudi. Dia tuh kagum sama aturan apa? Iddah.